Lotes Pak Gandor. Oh, lampuke piro kuwi? Ganjil apa genep lampuke kuwi? Ganjil. Lampuke ganjil, kudu ganjil ora kok genep. Kayak uyah sithik dulep. Ganjil entek. Ganjil entek. Ganjil ya neng. Iya lah. Ana lotes kok Imbu. sambel imbuh iya. Wih, mangar-mangar. Ini cocok dadi bakul teh, Ndar. Buka kelapa kok kowe? Endi? Golek, golek enggak. Boleh lah. Jenenge lotes Bang Gandor.